Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna bid-din wa 'allimna ta'wil. Allahumma iftah alaina wa ala jami'i jama'ati futuh al-'arifin. Nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Rabbana zidna 'ilman nafi'an wa fahman wasi'a. Ja'alna wa iyyakum min ahli al-ilmi wa ahli al-khair. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi alamin. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, jamaah siji yang selalu diridhai Allah Subhanahu wa taala. Selalu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rezeki insyaallah berkah. Hidupnya bahagia dunia akhirat. Ya Rabb, jangan wis berarti putus, mazilta taliban, senantiasa panjenengan mencari ilmu. Maziltu taliban, aku senantiasa mencari ilmu. Monggo kita teruskan aktivitas kita bab taubah, masih membahas tentang tobat. Tobat itu disenangi kali Allah SWT. Allah, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Seneng ambek wong sing suka bertobat, seneng ambek wong sing suka beristighfar. Insyaallah sampun wingi diterangno tentang yaitu hadis yang ketiga insyaallah. Ya maksud. Hadis ini. Ya kula wacana malih iki. Wa an Abi Hamzah Anas bin Malik Al-Ansari khadimi Rasulillah. Anas bin Malik niki khadim, pelayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelayan ku apik gak? Pelayan ku apik gak? Tapi pelayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelayani Sayyid Ali Murtadha dicari wong sak dunya. Jaluk berkah. Pelayani Habib Abu Bakar, oh dicari. Pelayani Abu ya Sayyid Muhammad Alwi Al-Malik Al-Hasani. Sing tangane pernah jempok Abu ya, dideleki wong. Nggih. Layani Pak Udin mana? Nggih. Layani wong kafir, ya rendah. Nggih. Jenengan pun nanti gengsi nagone jamaah siji iki, pokok insyaallah monggo sami-sami berdoa. Banyak kiai, ada Kiai Abdurrahim, banyak kiai, Kiai Khulub, Kiai Ahmad Suyuti, Kiai Mahsud, bapak kita Kiai Ainur Rafiq selalu mendoakan panjenengan, mugi-mugi panjenengan sedaya selalu dijagi kali Allah SWT. Sing namine bahagia niku nggih mboten kok duwe harus kathah ngoten. Tapi kebahagiaan panjenengan, kedekatan panjenengan kalian Allah Subhanahu wa taala. Anas bin Malik yaitu meriwayatkan, menceritakan radhiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, "Lallahu afrahu bi taubati 'abdihi min ahadikum saqata ala ba'iri." Demi Allah, sungguh Allah iku seneng ambek taubatnya hambanya. Taubat dari panjenengan sedaya niki min ahadikum. Ana wong ilang saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardi falah. Dia punya barang sing paling apik sak dunya ilang. Nggih. Baru dideleki. Wa fi riwayah li Muslim lallahu asyaddu farhan. Paling top-topnya. Bahasa top ngono seru, seru, seru. Allah seneng seru ambek wong bi taubati abdihi hina yatubu, ketika bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Min ahadikum, daripada panjenengan kehilangan di kendaraannya, isi kendaraan itu macem-macem, pokoknya harta hilang nangone tanah sing luas. Fanfalatat minhu wa 'alaiha ta'amuhu wa syarabuhu. Di dalam kendaraan itu ono makanannya, ono syarabnya. Deleki sehari tak ketemu, bro, Bapak. Oh, nah, ini sokro. Sehari tak ketemu. Oh, mobil ngono, mobil. Apa? Mana takon mana? Rolls Royce. Alphard tuh apa? Nggih. Nggih. Jervin. Mobil apa sing apik? Eh, sing sugih-sugih ngaju apa? Ya, wedi dijaluki. Ya. Akhirnya Bapak, Pak Delek tidak ketemu Pak Aisyah. Aisyah ini kenapa? Putus asa. Nggih. Putus asa, Bapak. Putus asa, pegel wis lungguh nanggone ngisore tanduran. Fa'ata syajaratan fattaja. Datang nanggone pohon dan akhirnya tidur fi dhilliha, di dalam naungannya sajar. Waqad Aisyah, dia telah sudah putus asa, dia tidak ketemu sedino. Turu akhirnya nang capek sekali. Sehari tidak makan. Ngomong makanane nang mobil kabeh. Kasih kerawu, ndak iso ado. Ya. Fa bainama huwa kadzalik, ketika tidur, nah tidur tidak mati ya bangun lagi, Pak, nggih. Id huwa, ketika bangun, kendaraan iku mau nanggone qaimatan inda. Tahu-tahu mari tidur nang sajar ngono ngisore pohon, bangun dadak, lho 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 lho, Royceku nang ngarepku, sapa iki? Fa akhadha, diambil langsung, dijokok langsung, jokok bi khitamiha. Ini khitamiha ini jadi unta ya. Tsumma qala, setelah itu lak seneng ngono, kendaraan wis ketemu, seneng, akhirnya ngomong ngeten. Tsumma qala min syiddatil farah, dari nemene senengku ngomong, "Ya Allah, ya Allah." Semestinya apa ya? "Matur suwun ya Allah." Anta Allah, ya Allah, tidak ada ngono. Anta abdi, ya Allah, kau adalah hambaku, ya Allah. Dari seneng sampai Allah dihambakan kayak ngono, Bapak. Anta abdi wa ana rabbuk, ingsun iki Tuhanmu, ya Allah, kayak ngono. Napa iku maksudnya? Lah kafir ta? Mboten, dari senenge lho sampai keliru ngucapno iki. Sampai keliru. Akhta'a min syiddatil farah. Salah tok oleh mengucap. Seneng kaya ngono iku jarene Allah, aku lebih seneng maneh wong sing suka bertobat. Ah. Monggo, wabil ashari hum yastaghfirun. Tangi jam 3 salat tahajud. Sisai waktu rubuk saat seberapa jam digawe istighfar. Astagfirullah, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah. Wingi wis diwarai mbek Rasulullah, wallahi inni, aku ini bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaumi akthar min sab'ina marrah. Demi Allah, aku ini bendino beristighfar kepada Allah, meminta tobat kepada Allah. Jadi pun salah Rasulullah mboten nate dosane, maksudnya niki takliman li ummatihi, ngajari kepada umatnya, atau tawadhu'nya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang jelas ngajari umati agar selalu beristighfar. Apa maneh wong sing umure di atas 60. Wis dadi pola-pola wis kula 57. Wong mau sik nyangka 27 bae. Nggih. Nah, wong sing umure 70 ndukur iku mayat mlaku iku, Pak. Ana mayat yang mlaku. Pak, tapi dua apa dua ngoten kok. Oh, mayit mlaku, mayit mlaku. Ya. Makanya mugi umur kita berkah, insyaallah, selalu dalam taatnya Allah SWT. Mugi-mugi jamaah siji selalu diridhai oleh Allah SWT. Panjenengan wis diridhai oleh Allah, tidak bakal menjadi orang yang susah, para bapak. Nek wis diridhai oleh Allah, ya apa caranya mendapatkan ridhonya Allah itu? Ya selalu mendekatkan diri pada Allah. Termasuk mendekatkan diri pada Allah itu melalui hadhil jalsah. Ini kumpulan insya Allah yakin diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya hajate tidak keluar dari tempat ini dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosanya semuanya diampuni Allah Subhanahu wa taala. Yang apa kita hajatkan, insyaallah semuanya dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pun supe anak-anak kita, mudah-mudahan semuanya dijagi kali Allah menjadi anak-anak yang saleh dan salihah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin wal afu minkum. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.